nakal iki yo ngono kuwi. Katnana mulih libur lho wing nggodha iki. Heeh. Kowe wis ra eling aku, turu njaluk dikemuli. Kowe bingung lek dolanan ngentu sikile nganu kakekmu, mbahkungmu. Di raine lek diseneni. Ngece to we, lek diseneni ngece to. Mambengi arep jak turu ra gelem. Bingung nganceli sikile mbahe lanang. Ki apa lho iki? Bengi gugah-gugah lek turu. Nggugahi wong lek turu